Yuk, mulai berangkat alon-alon juga. Ya.
Ya, cinta ditolak, dukun yang bertindak. Ya. Bet, bet. Apa nih sing bet? Bet. Nah, ambek. Umumnya jalan goyang ki lek ngantem karo kembang, Mas. Lah, ngantem karo godhong. Godhong kembang. Waduh sih. Wedokane jaran goyang ki tre wedokane Mbik. Oh, umumnya Mbak, lek jaran goyang ning Banyuwangi iki nganteme karo kembang. Kembang. Kuwi lek ning Banyuwangi. Iki ning tengah alas. Saking iki ning tengah alas ya. Tapi ya. Mau nak kanca temen. Sakit. Nah, apa piye? Nah, karo kembang ngono ya. Punya. Iku ya. Cek. Hei, kamu kok manusu ki wae aku. Kok suka? Suka. Ndang lah, muah, tak tiba Kowe lek nesu Bali. Kene iki pengen turu kene kok balik kowe. Kak, Aku rene ngomong ngono. aku sampeyan lah rapi aja wong kene. Lah nyapa? Wis aja. Nyapa? Aja. Ayo ndang. Hei, kowe joget to sik. Ngomong sama Gendang tak bono. Kok welek pun tau golek ibu. Jentit bisa mentok. Lah piye? Tibone sing anu sing mak jenenge ngono lho. Hah? Ya, put. Diantem apa iki? Ayo coba turek mati kuwi lho. Genteng iki lho. Ya yo gak sik ta. Sing bagus. Anu, slow motion. Tunggu sik ta. Slow motion dak-dake nek kembange ya, dak-dake. Iya, tak. Apa nama? Tunggu tak ditung. Lah ngono lho lah. Arep tak anu potonganmu koyo suprat. Ajongnya aku masih. Kok malah koyo tobrut. Aku masih kayak tabruk ya ganti dancer. Kok sing sore mau? Sing ngono iki mau. Sing piye ta? Ini. Sada aja ndelok nang Lek ora delok sak sirku mata-mataku dhewe kok. Katanya dancer WSD, aku tak mundur. Jogete kok ngene maju terus ngene ngene apa? Ini WSD. Tabuane Mas. Mundur. Juntak. Saya urung. Telok. Putri ngejak ambek iki kok tambah gendeng aku. Aku ning banyak karo remponge gendeng karo kowe tambah gendeng.
Kokoroyo. Nah, bener ganteng lah. Ya, sik, boleh kembali. Istilah gue ngantuk. Apa bang? Tenang aja, jadi tiga enak. Cek cek. Hei, lah kok kayak roken toh? Mari liwat alam. Kukar gila lo itu. Hei, ini wedok kukar. Aku mau liwat alam, mek kejelungan begini barang. Lah kok jalannya beh, sumpah. Caranya pelita, Mas. Hei, Suka aku lho ngono. Selamat iki mau rene iki gak udan. Tenan lek udan ora bletok to tenan. Gak oleh ngomong ngono kuwi. Ayo, Mas. Iso gak juraganmu karisma kuwi. Kayak gitu. Ora nek YouTube. gak apa-apa, udah. Lancang nyebut merek. Ayo, Mas. Kesana mau enak. Gua cari lah. Tawa caning. Apa tuh sana? Makhluk astral. Hah? Aska. Oh, enak. Jangan balik, Mas. Apa kuwi mau? Sing diajak yang di Mas. Ngarep lawang. Ngarep lawang. Hah? Jauh berunturan. Yang mana dua-duanya juga boleh. Bentukmu kayak suprat kedeni ya. Aja pasti ngalah sing ngene. Bapak monggo ngene lho sing kemu ayu ngene kayak tandak bongkaran. Bapak. Ayo Bapak moga. Malam kencok kae. Oh, gendeng aku aja. Pak, Mas. Mas ya ampun. Amin. Kenapa tuh, Mas? Ini bocah ulang tahun anaknya. Oh iya, ulang tahun anaknya. Titisanku. Di sana apa? Kalau bocahnya. Titisan ilahi. Kaila Nesya. Abem. Apa mbakmu? Apa mbak? Abelia. Calia Nesa Abelia. Ayo Thomas. Ayo guyu. Ayo guyu. Saiki sing viral ang. Panjang mana? Ayo guyu. Ayo guyu Mas Panja. Ora iki asli Panjae lemes mergo ketahuan. Oh dhewe kan sik tas. Urung diwehi to nek. Karo bapak tuan rumah panjake rong duwe vitamin rae. Oh. Mati lho. Mati lho. Hei, mati kuwi lho. Alah. Sana gua Operatornya sini. Mas. Mas operator. sekali. Kowe ketara kowe iki. Kowe iki beh. Carane ngene lho. Cek. Nah, ngene menandakan lek durung tau kesentak jaran. Lah lek wis kesentak jaran jelas ini. Ya kalau ini beda. Nek kalau lek wong perawan iki mesti ngene ya. Aku sing perawan aku. Lah lek ndek bocah mesti nyekel ngene tekone ibu. Ya Bu ya. Lho, guyu mesti tahu. Lek ngene. Ah, nek ngono mah tenan pinggir-pinggir.
tak kowe. Enggak. Tekonane Bapak polisi, Bapak. Oh nggih, sugeng dalu Bapak polisi. Tentara. Pak tentara. Anu ngapunten, jenengan mboten ketinggalan. Niki lho, peringnya. Ya Allah. Astagfirullah. Raka ngguan. Piye? Anakmu gua. Aku gak perawan kok anak lancang. Berupamu kayak unyu. Besok jangan enggak bongkaran. Masih ini lagu apa mas? Iki wis normal. Pak, itu lagu apa pak? Pokoknya jauh SD aja wis. Lah nyapa? Wis mau desere 6. Aja duru-duran to mas, njok lagu apa? Sama trene apa aku rono? Ono jare. Apa sampean nggaya aku sampean? Kok jenengan mriki? Oh iya. Napa jenengan mriki? Lageret kali niki lho. Sanes sampah sanes. Apa? Sampun. Aja ya di Pak ketenan. Aduh tenan. Boleh balik njaluk kawal Pak polisi. Aku gak kuwi. Napa? Balik kono berasa intal ngono ae aku. Kena lagu enggak? Enggak, Mbak. Apa-apa wis. Apa-apa, nang tekan Bapak sinten? Pak MC-ne mau sini. Pak Kolek. Bapak Kolek spesial, ya wis spesialnya wis. Bareng ya. Mbak menawi Pak polisi, Pak tentarane badhe nyuwun aku. Ih banyak ngene atur lho Pak iki. Numpak apa? Numpak jet. Oh, Eh. sekti aku. Sekti aku. Napa? Numpak sanret. Nah, ngomong. Napa Mas? Selendang biru. Kan? Oh, luntur bisa. Lah. Aja. Saya tahu ambekan Pak omong sami. Bene tandake. Biyen. Selendang biru sing ngondone pundakmu luntur tanpa ono kasih lambiku selendang biru sing ngondone pundakmu ilang rapat balik ning tanganku ilang pada terus wis
Tepuk tangan. Ya